kumandang sarane tulan tulen kepenak unine tipung soleh sigra kendangane gambang soleh kumandang suarane tulah tulen kepenak unine nine mong drenyo bareng lan gatrong tipung soleh sigra kendangane aja ngono aja ngono aja ngono ngono aja ngono kambang soleh kumandang suarane tulan tulen kepenak unine nine mong drenyo bareng lan gatrong tipung soleh sigra kendangane aja ngono aja ngono aja ngono ngono aja ngono mas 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 aja dipleroi mas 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 aja dibayai karepku nyalok di esame tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ngerti murah mengko kekeri ing jaman mbok yo sing eling bapopok iku budaya pancene bener kadamu mas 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 aja dipleroi mas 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 aja dibayai karepku njaluk di esame tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ngerti murah mengko kekeri ing jaman mbok yo sing eling bapopo iku budaya pancene bener kadamu mas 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 aja dipleroi mas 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 aja dibayai karepku njaluk di esame tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ngerti murah mengko kekeri ing jaman mbok yo sing eling bapopo iku budaya pancene bener kandhamu mas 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 aja dipleroi mas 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 aja dibayai karepku njaluk di esame tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ngerti murah mengko kekeri ing
jaman mbok yo sing eling bapa iku budaya pancene bener kandamu mas aja dipleroi mas aja diboyoi karepku njaluk diesemi tinggal lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangko keri ing jaman mbaya sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandhang mas aja dipleroi mas aja diboyoi karepku jalani eseme tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ngerti murah mengko kekeri ing jaman mbok yo sing eling bapa iku budaya pancene bener kandhang mas aja dipleroi mas aja diboyoi karepku njaluk diesemi tinggal lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko keri ing jaman mbaya sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandhamu yo kaca tindak balik desa amit katono dawuhe pangarsa program pembangunan sing anyar sing wis kawentar bebegarane program pembangunan kecamatan Bapak Ibu jantung tumandang ora jemu-jemu desane ben maju noladani becik anak foto aden jawel mas do nganti korupsi yen korupsi rakyat banting rugi prayogane jujur nyambut gawe dene akeh sithik rezeki disyukuri yo kanca ning wise gembira ayo Charles Angria numpa praulaya yuk margor mencerek yuk goro-goro dados alon daun wis nengah biak dan kutinalan ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lutra lesu ade jawil mas jebul wis yuk asik yang rege biar mantap gesek-gesek jauh prayogane peti bali wae dene esuk tumandang nyambut gawe yo kanca tindak balik desa
amit ngadana dawuhe pangarsa program pembangunan sing anyar sing wis kawentar PPK arane program pembangunan kecamatan Bapak Ibu janjo tumandang ora jemu-jemu desane ben maju nuladani becik anak putung ade jawel mas jo ganti korosi yen korosi rakyat banting rugi prayogane ucur nyambut gawe dene akeh sithik rezeki disukure yo kanca ning dhisik gembira ya yo banyune wis teko yo kasih goyang kula biar mancung alon praune wis nengah biya gonku dinalan ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lutra lesu ade jawil mas jebul wis sore witing kelopo katon ngawi-awi prayogane becik bali wae dene sesuk tumandang nyambut gawe yo kanca tindak bale desa amit ngadana dawuhe pangarsa program pembangunan sing anyar sing wis kawentar PPK arane program pembangunan kecamatan Bapak Ibu janjo tumandang ora jemu-jemu desane ben maju nola